Jengkelek tangi maning arep kendori yo kandro manuke apa mano-mano kudang menclok ning papak gedang aja menclok ning papak gedang menclok ono si selendang abang coklet jengkelek ngeping maning arep gondari yo kandro manuke apa mano-mano sriti menclok ning wit pari aja menclok ning wit pari jalo pangko parang penari jengkelek menyat maning arep gondari yo kandro manuke apa mano-mano beru menclok ning wit waru aja menclok ning wit waru menclok ono ngarepe wahyu jengkelek menyat maning arep gondori yo kandro manuke apa mano-mano bilang menclok ning kalmiaman aja menclok ning alang-alang beda ono ngarepe gilang coklet jengkelek menyat maning arep gondari yo kandro manuke apa mano-mano sriti menclok ning wit pari aja menclok ning wit pari menclok ono ning kursi coklet Kopat dicampur sangatan menawi lepat nyuwun ngapunten
lunga ngendong ora bali-bali nyangking ember dewa tangan lungguh jejer gotompo kangen Kadi entol ada semumet ora kotol kotol Ayang neng pinggir kali laka ora kelep bali sapinggir rong ning suarare Dewi arum saking Waru doyong adeng doyongan pinggir kali Lomong endong ora bali-bali Puasa rasane sebet nonton dalan lak celonone cumopet Oh